صالح ولوالديه وارحمه كما ربياني صغيرا امين يا رب العالمين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. Kullu nafsin utawi saben-saben awak-awakan iku dzaiqatul mauti nicipi pati. Kabeh makhluk sing duwe nyawa iku mesti bakale ngicipi apa? Pati. Yo manusa, yo jin, yo malaikat. Iku kabeh besok bakal ngicipi pati. Mergo manusa, jin, malaikat iku kabeh duwe nyawa. Ora mung manusa, jin, malaikat, kabeh jagat iki ngicipi pati. Lah sing duwe nyawa ora malaikat, ora manusa, ora jin tok, termasuk wit-witan iku yo duwe nyawa. Yo ambekan. Ambekane nyawa karo manusa iku dhewe. Nah manusa langsung tarik nafas, keluar nafas. Tarik nafas, keluar nafas. Setiap detik ngelebokno nafas, ngetokno nafas. Nek wit-witan ora. Nek awan tarik nafas. Memasukkan oksigen. Nek bengi ngetokno nafas. Ngetokno gas asam arang. Mulane ya, jeturu tak kandani, turu jewer wae.
Nek bengi aja pisan-pisan usahane aja menek wit. Luwe-luwe wit sing rindang, kaya wit pelem, kaya wit nangka, lan liyane. Sebab malam, setiap malam iku wit-witan mengeluarkan racun, mengeluarkan gas asam arang, mengeluarkan racun. Nafase metu saka wit. Nek awan mlebu, nek bengi metu. Nah iku nek tiba ketepaan racun iku mbok hisap mergo sampean menek wit bengi-bengi iso keracunan, iso meninggal. Ya. Iring-iring. Dadi wit-witan iku ya bernafas. Sedina narik nafas, sewengi mengeluarkan nafas. Aku lunas sing kabeh. Sing duwe nyawa iku ora manusa, ora jin, ora malaikat, ora wit-witan kabeh bakale ngrasakno mati. Lah mati ku ana macem loro. Ana mati sing hakikat, mati sing sejatine mati, ana mati sing ora hakiki, yaiku mung ngaleh. Ya. Ngaleh saka dunya pindah ning alam apa barzah. Ki mati sing ora sejatine mati. Gawang ku ngolah ngaleh. Saka alam zarrah pindah ning alam janin. Jadi sedurunge menungso iku ning dadi jab embrio ning alam janin niku ning alam zarrah. Yaiku ning gone iga wekase bapak, ya. Bainasul biwat taraib. Banjur sangka iga wekase bapak pindah ning rahime ibu. Iku sampean biyen iku ngono. Pindah ning rahime ibu. Sangang wulan, ana sing wolung wulan, rata-rata sangang wulan yur pindah ning alam dunya. Jadi sampean kabeh iki saiki wis pindah ping pira? Ping kalih. Sangka alam dzarrah pindah ning alam janin, sangka alam janin pindah ning alam dunya, pindah ping pindho. Lagi biyen yo mangan kaya ning donya mangan. Sampean gek biyen ning alam janin mangan apa? Mangan darah kotor ibu. Mulane wong ku nek hamil ora haid. Mergo apa? Darah haide ku kok pangan. Ya, eling-eling iku ben gak gampang sombong. Miyau kepian pakananku darah kotor. Kok macem-macem sombong, ngojo. Songko alam dunyo banjur pindah ning alam barzah. Curung mati, mati sing mati tapi ora sejatine mati. Mati sing durung hakiki. Yaiku artine pindah alam. Lah mergo lagek pindah. Ya. Ana para ulama, para wali sing diparingi keistimewaan dening Allah iso apa? Iso sambung karo para ulama sing ana ing alam barzah iku iso. Wong sing urip iso omongan karo wong sing mati. Wis tau mbok cita ya ning gone kitab Busrul Karim. Busrul Kaib ya, ana ing kitab cilik kok. Iku ngumpulno apa hadis-hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
hadis sahih sing nerangno babakan wong mati kaitane karo wong urip. Yaiku jenenge kitab Bushrol Kaib Bilikoil Habib. Ketemune wong sing usah urip karo wong sing wis mati. Lha iku iso. Wong sing ning dunya omong-omongan karo wong sing ning alam barzah. Kadang-kadang liwat mimpi, kadang-kadang ana sing liwat ora mimpi, liwat melek. Lah kok iso wong mati kok omongan karo wong isih urip? Iya, wong mati ning alam barzah iku sejatine ora mati, urung mati tapi lagi pindah alam. Dadi ana sing wis duwe HP alam barzah. Para waline Allah, para kiai ana sing duwe HP alam barzah. Ketoke aneh-aneh sae. Aneh, tapi suwe-suwe ya iso ora aneh uga. Biyen ana para wali diparingi keistimewaan dening Allah, iso omong-omongan. Wali siji ning Cirebon, Kanjeng Sunan Gunung Jati. Wali siji ning Surabaya, Kanjeng Sunan Ampel. Iso omong-omongan. Urung ana HP. Ya, biyen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kanjeng Sunan Gunung Jati, oh nggih, Mbah. Sunan Ampel kula. Lah, enten apa niki monggo ngumpuk teng Tuban. Ning ndi ning Gembul bareng-bareng kalih para wali songo iku HP-HPan biyen. Berbicara jarak jauh. Nah, iku ge biyen jenenge karomah. Mergo wali diparingi karomah iso omong-omongan jarak jauh. Lah saiki kabeh ora wali ya iso omong-omongan jarak jauh. Mergo wis diketokno karo Allah alate. Rupane apa? HP. Malah diketokno nek ora HP-ne tok sak gambare, sak bengese biring ketok. Tak ngono saiki. Jadi kebiyen iku aneh, kok ana wong omong-omongan jarak jauh, wah wali. Saiki wis ora aneh neh, wis ora wali neh. Wali ya iso, ora wali ya iso. Angger duwe-duwe, malah nyoyo murah. Sing paling murah 100.000 wis oleh. HP jadul. HP jaman dulu. Ana to ora yo? 100.000 wis oleh. Ora sampe tuh gambare bayangno dhewe ngono wae. Ki biyen keramat tapi suwe-suwe keramat diketokno karo Allah wis ora rupa keramat neh diwujudno teknologi. Saiki wong ning donya omong-omongan karo alam barzah gak iso kejaba wong sing dikersakno dening Allah. Mungkin semben ana HP alam barzah. Enteni wae nek aku gawe, men tak gawekno. Lah dina aku ora gawe kok wis padha mati ini ya bejane awak. Dunia iku ngono ya. Iku mungkin sebabnya apa? Wong mati ning alam barzah iku ora sejatine mati tapi mung aleh mung napa pindah, hanya pindah alam. Sehingga sekarang ada para kiai, ada para aulia yang bisa berbicara. Dan itu mungkin bicara dengan orang yang di alam barzah. Hadise yo ono, kitabe yo ono. Ngene Bisrul Kaib ora iso, ora ono dawuh. Bab sing apa iso wong sing urip ketemu karo wong sing mati? Apa iso wong sing urip omong-omongan karo wong sing mati? Biyen jaman kapundhute Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz iku khalifah sangka zuriyah Sayyidina Umar ibn Khattab.
nalika panjenenganipun Khalifah Umar ibn Abdul Aziz kapundhut seda wafat, iku banjur malaikat Jibril undang-undang diperintah dening Allah supaya kondo-kondo, hei para malaikat, para rasul, para nabi, para wali, ayo padha mudhun kabeh ning alam dunya. Ye para malaikat, para rasul, para nabi, para wali sing wis padha mati. Wali sing pun padha kapundhut, para rasul ya wis padha kapundhut. Para nabi wis padha kapundhut. Nabi kabeh wis kapundhut kejaba Nabiullah Isa alaihis salam, Nabiullah Khidir alaihis. Ayo do ziarah, do takziah, do nyolati Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Akhirnya para malaikat, para nabi, para wali nyolati jenazah Khalifah Umar ibn Abdul Aziz. Iki diterangno ceritane nenggone kitab karangan Imam Ghazali yang terakhir, yaitu dawuh Imam Ghazali, ceritane Imam Ghazali iki ning kitab Minhajul Abidin. Banjur disarai dening Kiai Ihsan Jampes, Allah yarham, Jampes Kediri ya, yaitu sarah jenenge Sirajut Thalibin. Medun kabeh para wong-wong, para wali, para nabi sing wis do kapundhut medun. Bareng wis medun, bar takziah, banjur ana sing mampir omahe tangga, omahe apa bojone sing jek urip. Bojone wis tuwek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sinten niku? Sing wedok takon. Sing lanang jawabi, mosok pangkling. Ora kok pangkling, aku urung nganti weruh, sampean niku sinten? Jajal to dimatno tenanan. Dimatno pripun wong dereng kenal. Lah mosok tenger-tengere kok gak roh? Nggih mboten. Ringete jajal to ringet kuwi ambu. Lho kok bojoku? Iya aku bojomu. Lah sampean lak pun mati. Iya mati mungguhe menungso. Aku iki sak urip mungguhe Gusti Allah. Aku iki mau rene mumpung aku diperintah ning dunya nilii. Ya iku takziah ning Umar bin Abdul Aziz, aku mampir sedelok. Kepengin weruh keselamatane awakmu, ya wis ngono wae aku tak balik, assalamualaikum, ilang lap. Iki ana cerita ngono iku. Lah sejatine ngono iku akeh. Akeh. Dadi balik maneh wong mati iku ana mati sing sejatine mati, ana sing mati mung sejatine lagi ngaleh saka ngalam dunya ngaleh ning alam barzah. Ya muga ngene iki termasuk sampean sok mben. Hah, nek wis diparingi ilmu sing akeh, diparingi sedhi wong alim, banjur iso omong-omongan karo wong tuamu, karo mbahmu sing wis kapundhut. Allahumma iso ngono iku iso ya. Iso. Nek diparingi, nek dikersakno dening Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah nek mati sing sejati iku besok yen wis dina kiamat. Yaiku ditandai kelawan
malaikat Israfil nyebul. Nyebul trompet. Mbah, aja bayangno trompete piye. Wa nufikha fis-suri. Nek wis trompet disebul karo malaikat Israfil, yes, alam jagat iki disebul karo malaikat Israfil, aja bayangno trompete. Nek padha-padha bayangno, jajal awakmu njukuk bola cilik sing kira-kira sak jentikan. Terus templekno ning gone pring bolong, terus bul, kok mumbul-mumbul. Nggih. Tahu dolanan niku. Bul, terus mumbul, mumbule muser apa mboten? Muser, jajal. Bola plastik cilik terus nggawa apa? Pring apa ngono. Paralon ya, cilik paralon cilik. Sebul ndhuwur kok iku iso ngawang. Ngawang muser bagaikan matahari berputar di jagat raya. Bayangno mbek merem. Iku nyebulmu biasa alon-alon ya muser ning awang-awang. Tapi nek wayahe kowe pegelen terus mbok sebul buanter ya wis mencolot. Dadi aja nyawang trompet. Timbangane padha-padha bayangno alam iki muser disababake Allah perintah malaikat Israfil kaya dene nyebul trompet ngono dhuwure. Dadi sing muser iku matahari, planet-planet, bintang-bintang. Iki bayangan wae ya, bayangan. Lah nek wis diperintah Allah sebul Israfil bawaan terno. Ya mencelat. Akhirnya planet-planet dan bintang wis ora berjalan sesuai dengan porosnya. Akhirnya kotar katir tatapan antara siji lan sijine yaiku wayahe jenenge dina kiamat. Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Kiamat sing ngagetno. Apa kiamat iku Qari'ah? Yauma yakunu wa ma adraka mal Qari'ah. Yauma yakunun nasu kal farasyil mabsus. Yaiku nalika somben nek wis menungsa iku berterbangan bagaikan apa? Kupu-kupu. Kaya kapuk sing mabur. Lah kok kapuk mabur? Watakunul jibalu kal ihnil manfus. Gunung juga berterbangan. Gunungnya yo nglayang. Wong yo nglayang. Lah kok nglayang? Sebab sudah tidak ada tempat berpijak. Kok tidak ada tempat berpijak? Sebab meledak. Buminya meledak, matahari meledak. Hancur berantakan. Wah, mindahne penak ing layang-layang ya, kok penak. Wis nglayang-layang tangan pisah karo sirah. Sirah pisah karo sikil, hancur. Berantakan iku dina kiamat. Lan nek wis iku tiupan malaikat Israfil yang pertama iku mati sing sejati, kabeh mati. Sing urip ning alam dunya ya mati. Sing ning alam barzah ya mati. Kabeh manusa dzaiqatul maut ngrasakno ngicipi mati. Wa innama tuwaffawna lan teman-teman den tuhoni apa ujura apa sapa sira kabeh ujurakum ing pira-pira ganjaranira kabeh. Jazaa a'malikum tegese piwalese pira-pira ngamalira kabeh yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Faman zuhziha mongko utawi sapa wong iku zuhziha den dohaken aibu ida tegese den dohaken sapa man ane nari sang neraka
wa udkhilalan den lebokaken sapa man al jannata ing swarga wa qad faza mongko teman-teman bejo sapa man nala tegese mekoleh sapa man ghayata matlubi ing puncake tujuane man. Nek wis mati piye ya wong sing amale bagus ning alam dunya bakal dilebokno ana ing swarga Allahumma amin. Wa mal hayatud dunya lan ora ana utawi urip ning alam dunya ayil isu tegese urip fiya ing alam dunya illa mata'ul hururi angin iku bondo bujuk. Angin iku enake bondo kang bujuk. Ngerti ya barang dunya iku mata ngepenakno ya. Ngepenakno. Mlaku karo mas sepeda penak ndi? Mas sepeda karo sepeda motor penak ndi? Penak sepeda motor. Sepeda motor karo mobil penak ndi? Penak mobil. Mata. Berarti dunia itu ngepenakno. Tapi eling-eling gurur dunia itu mbujuk. Iso nglalekno menungso sing duwe dunia. Tumrap wong sing ora waspada. Al-batili kang rusak. Nyoyo akhir diketokno karo Allah. Wong sing ora ati-ati. Ya, ana bondo rega 5 juta, 2 juta, ya. Sing gedhene saepek-epek. Iso nggo ndelok donya. Stel YouTube. Stel Google, stel Facebook, eh, nyenengi wong orang itu, wah, yes, sak jam rong jam gak kerasa, nek kadung ndingkluk nyekel HP, gini apa mboten? Iku ora cilik, ora gede, ora nom, ora tuwek, iku nek ora hati-hati, iki Allah mbuktekno. Dunia itu mata ulurur, ngepenakno, nyenengno, tapi hurur bujuk. Lali sembarang kalir perkara HP. Lali belajar. Nganti lali penggawean sing mesti, lali mergawe. Lali ngibadah, nek gak hati-hati. Ini contoh aja. Allah nyontokno, dunia itu ngono kuwi. Yuta mata udin gawe kepenak apa bihi mata. Kalilan ing dalem mungsa kang sedelok summa yafna mongko kali-kali rusak mongko kali-kali sirna apa mata urip ning donya iku ora suwe urip ning donya iku bakale rusak tegese urip bakale mati latu belawuna yakti den coba temen sira kabeh hulifa min hununu rafili tawalin nunati wal wawu dhamiru jam'i hudifatin buang minusang latu belawun napa nun rafin nun rafa litawali nunati krono bulak krono tumpo-tumpanin nun wal wawu tewawi ku dhamiru jam'i dhamir jama' liltiko isakin ini krono ketemu mati luru maknane latu belawun latuh tak latuh tabaruna bakal yakti den coba teman siro kabeh fi amwalikum ing dalem bondo kabeh bil faraidi kelawan lakon fardu dicoba kelawan wajib zakat kon ngelongi bandane fiha ing dalem amwal wal jawa ikhilan ponco boyo dicoba penyakit lan macem-macem wa amfusikum lan pira-pira awak ira kabeh bil ibadati kelawan ngibadah wal bala ilan pacoban wala tasma'unal nyekti ngurungaken temen sira kabeh minal ladina saing wong akeh utuh kang den paringi sapa sira kabeh alkitab ing kitab mingko blikum saing sedurunge sira kabeh al yahud iku wong yahud wan nasoran wong nasrani
Wa minal ladina lan saya wong akeh asroku kang padha musyrik sapa ladina minal arabi bayane saya wong Arab adzan ing penyakit kasiron kang akeh adzan ing piloro kasiron kang akeh minasabi bayane sing miswi wa tok nilan nyatat-nyatat li wong lan nyatat-nyatat lian wa tasbibi lan gawe tembang watas bibilan gawe tembang lan gawe siiran lan gawe tembang lambi lan gawe siiran kang nyindir tasbib lagun-lagun sindiran ya binisaikum kelan piro-piro wadoniro kabe lagun sindiran indah wajahmu bagaikan bulan pur nama terus piye ra mentorongnya piye nah ana ya ngono ya wajahmu seindah bulan pur nama lan kakimu terus nyanyian sindiran tidak percaya bertanyalah pada rumput yang bergoyang nenek takon piye iku sindiran iki jenenge ya sindiran wa in tasbiru namun sabar sapa sira kabeh ala zalika ing atase mengkono adzan kasiron wa tatakulan padha takwa sapa sira kabeh Allah ing Allah fa inna zalika mengko temen setune mengkono-mengkono tataku iku min azmil umuri setengah sange wigatine pira-pira perkara hati-hati nek karo bondo dunya wong urip ning dunya iku ora lepas saka pacobane Gusti Allah kudu tekun ibadah teguh atine sabar telaten istiqomah ku penting fa inna zalika min azmil umur ay mim ma'zumati tegres tengah saing pira-pira wigatine umur alati kang yuzam kang den sejo apa aliha tetep ing atase umur li wujubia krana wajibe umur wal qur wa id akhadha Allahu mitsaqal ladzi utul kitaba wal qur lan ilingo sira il akhadha ing nalikane ngalap sapa Allah Gusti Allah misaqal ladzi ing janjine wong akeh wutu kang den paringi sapa ladzi alkitab ing kitab ayul ahjad kese janji alai mengatasi ladzina fit taurat ing dalam kitab taurat yaiku wong yahudi zaman nabi Musa layu bayinun nahu yakti mertela akan temen layu bayinun nahu yakti mertela akan temen ladzina hu ing kitab tegese kitab Taurat dinasi marang wong akeh walayak tumulan ora nyimpen sapa ladina hu ing kitab ayat kitab padhe kitab wana badu mongko padha mbuang sapa ladina yahudi hu ing kitab tarahu tegese padha mbuang sapa yahudi hu ing almisaqa ing janji rupane kitab Taurat waro azhurim ing dalam gurine gegere wong Yahudi ladina utul kitabah falam ya'malu maknane ae falam ya'malu mengko ora gelem ngamal ora gelem nglakoni sapa wong Yahudi ladina utul kitabah bihi kelawan kitab ora gelem nglakoni isine kitab Taurat malah ayate diubah-ubah mbayangno piye wong ayat kitab Taurat kok diubah-ubah iku piye kok diwahi. Zaman saiki ya ana ngono kuwi. Al-Qur'an ora diwahi lafale tapi diwahi nek nglakoni. Contoh gampang. Ning Al-Qur'an wis diatur dening Allah Subhanahu wa taala ning gone hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya wis ditata. Ning gone kitab-kitab fikih ya wis ditata. Ana bab faraid, bab waris. Bab waris iku ana tatanane. Nek ana wong mati duwe ninggal bojo wadon. Ninggal anak loro, siji lanang, siji wedon.
iku ditata karo Al-Qur'an. Bojo oleh pira bojo wadon? Bojo wadon iku nek gak duwe anak, nek sing mati gak duwe anak oleh seprapat. Nek sing mati duwe anak, bojo oleh seprawolon. Sumun. Anak lanang karo anak wedok asobah. Ya. Anak lanang oleh asobah, anak wedok upama gak ana anak lanang oleh separuh, tapi mergo ana anak wedok. Anak wedok niku nek gak ana anak lanang oleh separuh, tapi nek bareng karo anak lanang dadi oleh asobah. Nek anak lanang jenenge asobah binafsihi, nek anak wadon jenenge asobah biwairihi. Ini pun ditata karo Al-Qur'an. Banjur anak lanang anak wadon oleh asobah mergo bojo utawa ibuke, bojone sing mati oleh seprawolon, berarti anak lanang anak wadon oleh 7/8. Nggih. Lah 7/8 niku sing lanang kudu 2 bagian. Sing wedok sak bagian. Dina sing lanang oleh 2M, sing wedok oleh 1M. Nek sing wedok oleh 100 juta, sing lanang 300 juta. Ngono nek nata Al-Qur'an iku ngono. Az-zakaru li zakari mislu khaldil un sayain. Ngono iku nglakoni ya wis kangelan ana sing wis bagi rata wae. Padha rindone bagi rata. Akhire lanang wedok padha wae. Iki jenenge akeh sing lakoni ngepenakno awake tapi gak cocok karo Al-Qur'an. Paham ya? Ono ngono jenenge setengah ngeleh Al-Qur'an kuwi. Lah supaya gak ngeleh piye ya kudu sing lanang 2 bagian, sing wedok sak bagian. Ngibarate uang sing lanang sing wedok oleh sak miliar, sing lanang ya kudu pira 2 miliar. Lah supaya padha piye carane? Ya nek kepengin madakno bagi dulu sesuai dengan Al-Qur'an. Sing wedok anak wedok oleh sak miliar, anak lanang oleh pira 2 miliar. Supaya padha setelah waris dibagikan, kemudian yang laki-laki dikandani utawa sedurunge ya ora apa-apa dikandani. Iki ben cocok karo hukum Islam. Nduk, kowe sak M, sak miliar, kowe cung 2 miliar. Tapi nek wis ngono, sing sak miliar sangka 2 miliar iki cung bagine loro minangka wehna, iki hibah jenenge wis ora waris. Paham nggih? Jadi sing wedok oleh sak miliar setengah, sejati ini sing bondo waris muk sak miliar, dini sing setengah miliar minangka hibah sangka dulur lanang. Paham ini? Icarane ngono. Aja kok terlang dibagi rata, iku gak cocok karo Al-Qur'an. Kira ngibarate apa nek saiki akeh ana dawuh-dawuh Allah wis do gak iso nglakoni. Nah, gek biyen ora ngono, ora kok gak iso nglakoni pancen sengaja apa? Fanabadhu waru azhurihim. Sengaja dibuang, sengaja mau nglakoni malah ayat-ayate diubah. Wes tarawlan padha ngalap sapa ladina utul kitab babi kelawan kitab akhadhu padha ngalap sapa ladina badalau khalidah digentine kitab samanan ing nilai kalilan kang sithik minat dunia saing dunya. Min suflatim sang ngisor-ngisore ladina biriasatim kelawan kederajati ladina fil ilmi ing dalem ngilmu wakatamu mongko podo nyimpen sopo ladina Yahudi hu ing kitab hofa fauti krono wedine kelangan oleh kelangan apa kelangan samanang kolila alihim tumrap ing atase wong Yahudi adol agama kelawan dunya. Contoh gampang wae adol agama kelawan dunya iku. Contohnya gampang wae. Kepengen golek dhuwit nggawe dalil.
Al-Qur'an diwaca sing manane kepengin golek dhuwit. Iki jenenge adol. Ning gone Al-Qur'an gak oleh wong iku apa? Apa jenenge suap menyuap gak oleh dilakoni. Perkara kepengin apa? Kepengin oleh pangkat larangane Allah diterjang. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sama yastaruna mongko saalalane barang yastaruna pekang padha nuku sapa ladina sira uhum tegese ulah nuku ladina haza ing iki samanang qalila la tahsabanna aja nyono temen sapa sira aja nyono temen. Aja nyana temen sira ladine wong akeh ya froho kang padha bungah sapa ladina bima kelawan barang utuh kang den paringi sapa ladina fa'alun tegese kang padha nglakoni sapa ladina min idlali nasi saing ulinya saraken manusa wa yuhibbunal padha seneng sapa ladina ayuh madu ing arepe den puji sapa ladina bima kelawan barang nyelam ya fa'alu kang ora padha nglakoni sapa ladina minata masuke cecekelan bil hak kelawan perkara hak wa mutan ladina ku ala dolalin tetep ing atase tingkah sasar wala tasaben na mongko aja nyono temen sapa sira hum ing ladina bil wajene kelawan den waca wajah loro bima fazatin kelawan panggonan keselamatan panggonan bahagia bima kan kelawan panggonan yang cukang podo selam sapa ladina fi dalam makan minal azabi saya siksa fil akhirat ing dalam akhirat belhum bali utai ladina fi makanin ing dalam ikut sepi dalam panggonan yu azabuna dan siksa sapa ladina fi dalam makan wawa teh makan iku jahanam neraka jahanam walahum lan iku tepu dewe ladina azabun utai siksa alimun kang banget larane mualim kang larakan fi dalam akhirat maaf maf'ula yahsabuna wa maf'ula yahsabu utai maf'ule lafal yahsabu al-ula kang awal ikut dalan nuduhaken alai mengatasi maf'ula ni maf'ula apa maf'ula asani maf'uluru kang aping pidu ala kiroati tahtani hati ngatasi wacan kang din waca netu ngisor al-fakriyati ngatasi wacan kang din waca netu ndur yah sabu tah sabu ya kulifatin buang ngepasani mafkul kang apeng bidu fakat mengkobloko walillahi mulkus samawati wal arud wallahu ala kulli syai'in qadir sadaqallahul azim.